ngene iki ora patek cocok kok karo bocah iki. Kok rupa kaya son kowe. Lah ngono-ngono lak ya didiamu ulang-ulang kamu. Paksa melu paksa. Lah wong wayahe sing gerang-gerang dhisik njaluk ebrek. Lah kok kowe wani-wanine dhisik. Paling ndak iki mbok yo koyo iki to kaya celenganku iki to. Seneng aku karo kowe. Kan buka apa nih? Lah iki cara wong potongane mulat apik. Apik. Kaya sapa? Yen kaya masih ngene iki kaya Jepi Nika. Lah iki malah dimulat malah zebra cross. Lho ora apa-apa jane walah. Jane aku reokan sore iki kaya anas-anasen piye ngono. Lah apa? Bidung lho informasine ora jelas Mbak Lurah. Megene tirase sok mben tanggal 17 melu reokan aku. Acarane apa? Mantenan ngoten ya. Lah kadung ngapalne bahan manten. Lah kok tibake iki acarane ora umum nggih. Alah bialah. Alah bialah apa to? Napa? Mbah Lurah ngespek netralis menika alhamdulillah. Kewan papat musuh bolu menika mugi-mugi tanggal iyup ayem. Yo. Iso piye? Lah iki toko nenek. Apa? Mending rak sih. Siap nggih. Niki oh badhe lancar nggih Mbah Kong. Dari Sinom. Nggih nggih ngatos-ngatos. Dalan Bu. Lah, bener lah. Ayo le didono iki. Michael hari ini Michael. Michael gitu. Oke, mantap ya. Nyapa to lecah bagus nyapa jajale muni Wong ya. anakmu kata wedi karo wong wedok. Lah mak ses luwe ra. Sik to meneng tak tekonane. Nyapa kok kowe diedreki Mbak Oding wedi iki nyapa? Kentut. Lho krungu ora kowe. Lah kok layak kowe muni menak esas muni gak jadi. Biasas iki lho. Oh, kowe mak ses kentut. Cah ora Jawa blas kowe iki Ses. niki nuwun sewu bapak-bapak kula anu lho jumeneng wonten mriki nggih. Anu dong, cukup kartu. Kartu remi ya remi. Waduh. Lha iki ngono sesepuh kok iso. Apa nggih, Pak? Mbak Lurah barang iki wonge ora umum nggih luar Ora biasa. umum. Apa pawane saya anyar. Jenenge anyar. Kowe kok teko kono ki. Biar tanggapan ini pertama tak cek. Nyapa? Jedingnya mana? Kancingannya saya. Saking dewe sok megene. Neng kamar lagi ada kocone apik. Nek kocone. Biar nek ngocok ning pawon iki sangit kabeh. Oh iya, Kang. Lah. Mundur nggih. Saiki omong wis maju,
seket ae. Iki entek-entek ngono kuwi. Lah kuwi lak wis terbukti to Mbak Lurah ki. Nyapa to isone dandan omah lage iki. Biyen-biyen ki sing dipikir masyarakat. Ora ngono bakalan tuku barang iki. Kowe aja ngono kok to. Kok nggo rangger 50. Lah terus Ya 109 dosa. Mbak Lurah, pangapunten lho nggih. Nah, niki ampun dianggep guyon, Mbak. asli tenanan, Mbak, tenanan. Sing 50 mau tenang. Gak ngono. Luar biasa penontonnya kok ya. Apik malah kayak nang pasar apa? Ngantri bubus. Bu. Sehat-sehat ya. Nggih. Oh, golek nggon sing ngombong ngoten to. Pengen ngombong benjing nanggap piyambak. Lah, Nek kok yo, ngendi? balik. Lah kok balik lho wayahe sapa? Layarmu. Lah anak buahku wis. Anak batu ya wis. Apa picek lho iki? Anak buahmu dhisik. Yo, Tuleku keri. Berarti bose dhisik terus emas. kok bosnya didol. Yo kleru lho. Apa tumpon bos tinggal tanggapan lagi kan? Kurang lebih gak. Ya, toh. Ampun tenanan Bang, ngomong buat. Tenanan ora apa-apa. Aku isin baluran didek mesti ketemu maju. Ayo mulai dijotosi lho. Balik lagi apa toh? Entah kaya apa. Balik lagi kok. Kok cerita ayo wis balik ono sih. Lah kok iso sing nggih matur suwun. Aku cari isin. Mas Won. Pun niki mawon. Pun sami tambahin pun niki mawon pun. Pun. Pun lah Wong tingking bareng kan Bang. Wong iki mau ngawi nyawe. Pun Bang pun, boten untuk pun. Lah. Pun. Dadi rezekine gur wong telu. Wis sesuk kowe kok jaluk burah. Mbak Lurah, niki kula utangi, Mbak. Manak tapi kok. Ayo. Mbak Lurah ki karo kuwi kok. Lah rezeki ngono iki. Empat. Bingung kan. Sing ijo ya lho. Ijo ngene. Wis Bu, sing ana Bu, niku. Ya jalur nek Bu dompete, Bu. Jalan pun tak niku. Jalur nek. Lah, sing kok mah burah iki wis. Burah pancen cantik tenan. Tenan. Alhamdulillah. Wah, Oh. Langsung kok juju sawe, yo. Oh, Bu, lah kok malah ngono, lah wis ngono. Bu Lurah ki ora umum lho nggih. Ora umum kok. Pakai teko adewe kengken. Disambut Mas nggih. Mas, mbok atas kemutan kula ya teseno Bu Lurah aku ngono. Langsung dijipone soto mudun. Kopi mudun. Orang- Lah kan wis tak entek nek nggih. Ya. Aku ki sampe ora penak lah masa Bu Lurah kok dondon dhewe. Terus? Begitu bar madang ya piring tak lumpone tak teni ning mburi. Oke. Dan Bu Lurah ora kesel to. Lah kok nek nyauri mau enak ki. Ya Allah Mas kok repot-repot sabune ning canduk. Kon isa-isa bae. Wis ganangan isa-isa. Tak ketung blak.
terang turunan sapi ane ngileran. Aku ki ora kok piye-piye. Aku ki kok ora kok piye-piye. Ya. Ora Putri ki jane wangi lho. wangi. Ketoke tanganmu sing kena cletong to, Mbak. Wangi. Wong tuwa, wong tuwa. Lo tahu. Wangi kembang melati lho. Hei, cacah kono. Lho. Oh, kembang borai. Sing grumis wae kok. Kancamu omong ngono lho. Kancamu adikku. Kuwi adimu. Mbok kok omongi. Aja sak ngono-ngono. Kuwi adikku ari-ari iki lho. Kok aku dirujuk ya kok. Ora apa wong tuwa pengen seneng kok. Iya, ben awet tok ya batok ya. Pola kalungan tas kena jute ngono. Ya, kan. Tunggu lah. Salah. Pengurusan itu. Ayo, bos, salah. Kok pengurusan duit salah. Tanggapan pelanggan di nomor duit. Lah nyapa lo? Isi lah. Lah ora ada orang ngomongnya duit ku wis Elek YouTuber. Seniman aku kene mata duiten. Bosok. Lah berarti kowe ngene iki nek tanggapan ora diwehi duit ya gelem Ya wegah. padha ae kok iso. Tak jaluk yang buri. Loh, Jaga mengekek. Lawan balik. Soalnya. Pilih online. lah wong Mbak Lurah iki yo gregetne yo. Ora iso to. Oh jane iki biasane dilungguh ning diklik iki diwehi kursi kantor. Malah yo empok. Lah yo ngene iki kok. Alah. Ora tak kapak-kapakno ao. Anak perempuan ini. Kok nunggu kok. Oh.